Oning Tias, yo bersama Cipto Laras juga Bung audionya asmane sapa yo ndak paham aku. AR Pol juga audio promosional juga Baraka Pipo Sode. Sindak sen bulan kekencar ing ratri urip jagat bareng reki tresno nyanding sliramu pria bagus sesotyaku aduh cek cepetan Nimas janji kang mesti nali yayi gawe cita kaneng pati entene teko matur suwun sumpah ing ati sayang kang sesandingan kang katyo mimi mintuno sating katresnan hujanku sayang manggih langganan bisa kasempatan antun jatine kasetian Cipto Laras AR Audio Baraka FM Baraka barengan Mbak Lia Sindak sen wulan kekencar ing ratri gurit jagat bareng lawan si reki nata bunga grenggo tresno nyanding sliramu kenya manis sesutyaku Sumpah ingati sayang kan sesandingan kan katyo mimi mintuno saking katresnan hujanku sayang manggih langganan bisa kasempatan antun jatine audio Mbak Tias wasik Mbak Tias Nantau punya Nantau tiba Boy ayo cok aku cap dua gila Mbak Tias ayo yo sindak sen bulan kekencar ing ratri urit jagat bareng lawan si reki nata bunga grenggo tresno nyanding sliramu
Kenyo manis sesutiaku. Nimas Suci kang Gusti nali Yayi Gawe cinta kaneng pati Sumpahin hati sayang Kan sesandingan Kan katio Mimi mintu no sating katresnan Ujarku sayang Mangke kangenan Bisa kasembatan Antut jati ning kesetiaan Sumpahin hati sayang Kan sesandingan Kan katyo Mimi mintu no sating katresnan Ujarku sayang Mangke kangenan Bisa kasembatan Antut jati ning kesetiaan Bisa kasembatan Antut jatine kesetiaan Ah. Gayak tenan.